Ning kene iki lho, jare arek-arek iki lek bar banjir no iwake ngendil. Aku njajal mancing ning kene lho. Kok drut. Lho. Apa ki? Lho. Kok kaya dompet. Jajal tak deloke. Dompet e. Lho. KTM apa dompete yu katemi kira-kira. Isine apa ya? Enek surate barang. Alah, lah kok coba lagi. Oh, alah arek-arek iki wis keranjingan wong gerang diapusi. Ini jare lek mari banjir iwake ngendil. Lah kok coba lagi ngene iki lho. Wis keranjingan duit.